Parandene malah ora cetha kaya ngene karepmu piye? Kakang Antarja, apa? Pindah posisi, Kang. Siap. Nganti macem-macem. Nganti aneh-aneh. Jati-jatine Nata Agung Dwaraka ngatas mring dewane kandhasing panalongsa. Melenging pangesti tekuning panembah weninging pangibadah sagebyaring kilat kaya wis tamat hantuk gaiping Hyang Agung pitedhaing Bathara baya ana ngendi ilange jimat Jamus Kaliwasada umregel kang panganduka mecah dumateng sepine kang swasana mianglunging gadhong malengkung ler ora Risang kapirangu rinangku kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walang ngabdi anggo nitik wis jugar anggonmu tapa brata Werkudara percaya mesti wis ana pituduh saka Hyang Agung baya ana ngendi ilange jimat Jamus Kaliwasada mula kang mangkono enggal paringa dawuh kadangipun Kakang Yayi Werkudara iya nuwun sewu Yayi Puntadewa kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kaka Prabu sanadyan mawali-wali anggen kula nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwaos parandene wangsit ingkang dipun paringaken boten owah boten gingsit nanging kaget raosing manah kula sampun cetha ngigla tanpa warna bilih icaling Kaliwasada pancen dipun cidra dening Duratmaka monggo kula aturi paring dawuh Kaka Prabu baya sinten maling aguna ingkang cumantaka nyidra wontenipun pustaka jimat kula ing sagah jumangkah angrangket. Yayi Arjuna sabar luwih dhisik. Yayi Punta. Jula raosing manah kula kenging menapa kok Kaliwasada dipun colong larip Langkawati Abimanyu. Oh. Dedet jagat ngamarta Ndarawati Sri Bathara Kresna kaya wujuding bledhek ingkang nyamber jantunge Prabu Puntadewa saya-saya panengah Pandhawa Dyan Harjuna andhaprok ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune awit putra ingkang den dama-dama anak ingkang den gadang-gadang nyempyokake banyu letuh ana praupane wong tuwa
mangkono greng-greng kaya gluduk kawijil pangandikane wong agung Jodipati Sang Werkudara. Ora kleru kang dadi pangandikamu kaya ratimu nalar. Ya kene pawongan sing wani nyidra Kalimasada malah Abimanyu. Abimanyu ki bocah lugu, bocah prasaja, kae bocah jujur. Werkudara, apa? Saiki bali atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ditonton tata gelar blegere pancen Abimanyu kae bocah apik kae bocah becik. Nanging ing kababaring kasunyatan sing wani murang tata nyidra anane Kalimasada ya ponakamu Plangkawati. Nuwun sewu. Yayi Puntadewa wonten dawuh Kaka Prabu. Kalilan dinesamangke kula tak nyuwun prisa dumateng paduka Yayi. Apa Kaka Prabu? Mangertos sami-sami putra-putra Pandhawa sami-sami trah Pandhawa Abimanyu menika klebu anak ingkang ketengen kalian para Pandhawa. Nggih napa mboten? Nggih. Sebabipun kok para Pandhawa mentiyung katresnanipun dumateng Abimanyu? Nuwun sewu. Abimanyu menika tedhak turuning satriya ingkang wau dalu nampi Wahyu Makutha Rama. Kapan wau dalu? Wahyune nggih siyos mandhap kirangan. Nenggih adi kula ing Madukara pun Arjuna nampi Wahyu Makutha Rama, Wahyu nempi Wahyu Wijiratu ingkang naminipun Wahyu Cakraningrat. Saking nggih saking mriki kanthi paugeran kalih perkawis kala Kaka Prabu mila Abimanyu kula gadang-gadang, kula kudang-kudang, kula kempit-kempit benjang tetep dados ratu wonten Ngastina sak paripurnaning Bratayuda menawi Pandhawa unggul wonten pabaratan Tegal Kurusetra. Lah niki lho underane perkawis. Nyat langening kalangjuana klar panta moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring. Nuwun sewu Yayi Puntadewa. Kula menika nate nglampahi dadi bocah enom. Watake bocah enom niku mboten kantenan kalian mboten sabaran. Mongko paduka sampun janji kalian Abimanyu sampun paring dawuh dumateng pun Angkawijaya besok lamun ta Bratayuda dadi mongko Pandhawa antuk jaya bakale Abimanyu kajumenengaken nata wonten ing negari Ngastina. Ra ngaten? Nggih. Kula saged nggambaraken Abimanyu rina wengi sing dipikir sing diimpi-impi mung babakan anggene dadi ratu wonten ing Ngastina.
Mongko Bratayuda ki kelakon apa ora durung karuan, upamane Bratayuda durung karuan lamun to Abimanyu bisa dadi ratu ning negara Ngastina. Merga racake umume pejabat jaman sakmangke niku nun sewu watake nggih namung kalih, siji janji loro ngapusi. Nggih napa mboten, Pak? Watake pangarsa ing jaman sakmangke siji janji loro ngapusi. Lah. Nggih, leres kali korupsi niku nggih. Jenengan lho sing ngomong sines kula lho nggih. Lah, Abimanyu niku cara wong lunga kisah dateng pundi paribasan. Menika nyidagalan. Nyidat margi ngenteni Bratayuda kesuwen. Aku ngerti keringkiane para Pandhawa mapan wonten ing Jamus Kalimasada. Waton dasare negara paugrane Ngamarta kula colong tartamtu ringkih kajayane para Pandhawa. Yen Pandhawa rubuh, Abimanyu sing dadi ratu ning negara Ngamarta. Oh. Awet Janaka, Arjuna. Menyang endi lungane adimu Dananjaya? Sanmurunga jumangkah goleki Abimanyu bakal napa pidana saka pake dhewe. Iki negara hukum ora kena tumindak sageleme dhewe. Yen nganti ana apa-apane kowe dadi punggawa praja ya kudu melu tanggung jawab. Patang ketikang sayang gongkara adani Rama bat mapit mulat bang halingah lingu sumbar nguwuh minta lawan Gatot tetuka. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Rama Kyai. Mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Kyai. Ripalungguhan iki anggen mudandan aja kok kendhoni kepara malah kencengana ayo melu bapak. Nyuwun pangapunten badhe tindak pundi. Jumangkah marang Plangkawati perlunipun
ngrangket Abimanyu. Lho, dosa kalepatanipun Abimanyu. Wani nyidra jimat jamus Kalimasada. Lho, Rama Kyai. Kula menika srawung kalian Abimanyu sampun sawetawis dangu wiwit kuncung ngantos geluk. Kula sampun apal kalian watakipun Abimanyu menika lare jujur. Awit wonten paribasan, ora sah paribasan ramangkelak bupak telak murah bangka brana.
Antasena. Ora kaya ning aku asli Antasena. Gething angger ning wayang mesti ngangge kaya iki nyapa to. Iki ora kaya iki Pancena ngono lho. Antasena. Yo. Antarja. Nggih. Ora liwat pangestuku. Para bagi binagi ketemu mburi, ayo saiki kowe petung karo aku wae. Petung bab apa? Nuwun sewu. Gandeng anggenku Mara Seba ning kraton negara Ngamarta mau rada ning mburi. Satemah ora cetha sing dirembug ana ning pasewakan mau apa. Mula aku nyadong dawuh wae iki mau wose wigati iki apa? Antasena. Wonten dawuh. Nah, ngono. Para Pandhawa sumrambahe para warga agung ing negara Ngamarta kuwi tak ngibaratake kaya wit-witan ki saya gedhe lan saya dhuwur. Lan wis dadi kodrate wit yen saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajang. Terus ripalungguhan iki Ngamarta nembe ke taman Pandadaran utawa ujian saka Gusti ingkang gelar jagat. Ujiane apa? Wose kepiye? Kalimasada ilang. Kalimasada ilang. Ilange menyang endi? Cinidra dening Duratmaka. Sing dadi maling ora ana liya kejaba bocah Plongkowati adimu si Abimanyu. Mula kang mangkono ripalungguhan iki aja wedi kangelan aja kesuwen. Kowe Antarja kelawan Antasena ndak kanthi budhar marang Plongkowati enggal nyekel kelawan adimu si Angkawijaya. Kose tengah pitu. Ayo mangkat kose to kose. Nyekel karo si Abimanyu, nyekel ya nyekel ning kose. Dadi iki mau wujude Kalimasada iki critane ilang. Sing nyolong Abimanyu. Kose. Sing paring dawuh yen sing nyolong Abimanyu ki sapa? Lho, iki mau para lenggah ndak pandegani padha nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa satemah antuk gaiping dewa lamun ta sing nyidra Kalimasada si Abimanyu sing mandegani aku sing dadi pengarep, aku sing mimpin. Sing paring dawuh yen sing nyolong Kalimasada kuwi Abimanyu ora ana liya kejaba wang pukulun Bathara Guru. Bathara Guru paring dawuh marang Wakresna surasane piye? Panjenengane paring dawuh lamun ta ilange Kalimasada cinidra dening si Abimanyu. Kuwi tenan. Wani sumpah. Wani ya mung banget. Yen pancen ngono nuwun sewu. Eleke Antasena ki dadi wong ora gampang percaya. Mula kang mangkono wae. Ripalungguhan iki tak aturi jenak pinarak jagongan karo Kakang Antarja luwih dhisik. Lho, lah kowe bakal menyang endi? Aku tak nyuwun pamit munggah kayangan. Lho, perlune apa? Ngadhep ana ngarsane Sang Hyang Bathara Guru. Yen wis ketemu karo Bathara Guru, arep nyuwun prisa marang panjenengane apa pancen ilange Kalimasada sing nyolong Abimanyu. Yen pancen ki Abimanyu, ning kosok baline yen nganti Bathara Guru ora paring wangsit apa-apa marang Wakresna, nuwun sewu, apa Wakresna wani nampani kanepsane Antasena? Kose, anggenmu bakal munggah kayangan besok kapan? Mangkat dina iki uga. Puluh kowe teko ning kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Lho, sebabe merga Bathara Guru dina iki nginep ning Tawangmangu. Yes. Gending langit kelap-kelap katon. Ler ginsanging alis resang mawe kandrung. Sabarang kadul wukir moyak maye. Kuse
Iki ngibarate gamelan ora laras. Lho, gawanan ngene cokrik. Gosek to, gosek. Iki ngibarate timbangan jomplang. Ngendi kamu ki ora kena kanggo paugeran. Wis saiki ngene wae. Mengko bubar iki Wandarawati arepe mateni Abimanyu monggo, arepe merjaya Angkawijaya monggo. Aku tak nyuwun prisa siji ngkas. Panjenengamu ki lak mongko dadi socaningrat oboring jagat titise Bathara Wisnu. Kagungan jejuluk ya kuwi Sri Bathara Kresna. Aku tak nyuwun prisa. Kresna ki werdine piye? Yen pancen panjenengamu ngaku Ratu Ndarawati sing waskita tur kagungan asma Kresna, Kresna ki werdine piye? Kresna. Ya. Kresna to? Ya. Kresna kres ki landhep no ki padang. Kres kok landhep yo bangsane silet, gunting, pemes, lading lan sak piturute. Lho, jarene wong-wong ngono kuwi. Aja jarene wong-wong. Iki sing kagungan Kresna iki paduka sing kagungan asma. Parandene malah ora cetha kaya ngene karepmu piye? Kakang Antarja, apa? Pindah posisi, Kang. Siap. Nganti macem-macem. Nganti aneh-aneh. Wis kelingan lho. Lungguh. Ayo budal, gosek to. Sing tak ngerteni nuwun sewu ora kok dadi canom iki murang tata mejang karo wong gerang ki ora. Sak ngertiku manut buku sing tak waca, Kresna ki tegese ireng. Ya. Ireng wiwit saka kulit, daging, getih nganti tekan balung sumsume, yen ayam-ayam ceman, yen Sutya Indrakila. Mongko dadi srana kajayane para Pandhawa merga Kresna kuwi ngayomi marang para Pandhawa. Ora sah kok kandhane aku wis ngerti. Gosek tegese kewajibanmu ngayomi karo Pandhawa apa ora? Mesti ngayomi karo para Pandhawa. Sing tok ayomi Pandhawa tok apa klebu anak-anake? Ya klebu anak-anake kabeh ndak ayomi. Abimanyu anak Pandhawa apa dudu? Anak Pandhawa. Yen kowe ndak Abimanyu nyolong Kalimasada ngono kuwi, kowe iki ngayomi apa mateni? Aneh-aneh. Kowe ajar tinju to kowe? Kok ngertos madhem mriko. Lho ayang-ayangmu ning kene iki tok. Mangsamu lho nggo. Ayo budal. Ayo ri palungguhan iki ning Plongkowati. Gosek siji ngkas. Yen panjenenganmu pancen Ratu Ndarawati, aku pengen ngerti endi cakramu, endi kembang wijaya kusumamu. Palugon lagune nglekas, lukita linuding kidung kadung kadereng amomor. Memangun manah rahayu ing Antasena. Apa? Punwa mbiyen nate paring dawuh kelawan ramamu Njodipati Werkudara. Menungsa kuwi ora sampurna merga kadunungan dosa lali kelawan murka. Dosa lali kelawan murka. Saka semengkane Punwa prapta ning negara Ngamarta, lah kok nganti gaman loro kuwi mau keri ning kraton Ndarawati. Kakang Antarja cekelen iki. Genah maling aku lho. Lho. Antarja eling ya, iki wamu Ndarawati. Lho, ae.
Bapak kecekel. Ora. Swatama ora iso nampa kanyatan iki. Kuwi pendhita dipundi-pundi karo murid-muride. Ya kene kok dabyang-dabyang Antarja Pakok jaluk bali. Sanging alis resang maweh kandrung sabarang kadolo Patih Tambak Ganggeng Patih Negara Ngamarta dasar Pranyata Bambang Haswa Suta Utama Haswa kuwi jaran Suta ki anak utama ki apik kuwi anak jaran sing apik lambemu muni sing ora-ora kowe nyisia kowe nyimpang ngiwa utawa nengen bapak lak jaluk bali kowe tak wenehi bocoran bapakmu enteng-entenge 15 taun merga wani dadi provokator tumrap kerukunane warga ing Ngamarta. Aku ora bisa nampa kanyatan iki. Karepmu piye? Bapak tetep jaluk bali, janji ora dulungake bumi angus negara Ngamarta. Jajalen Tambak Ganggeng.
ndak tutuk-tutukne aku dhewe sing bakal remuk bubuk dadi rempot. Merga swata mung ijen tanpa ruwat. Ning lelakon iki ora mandhek teka semene. He wong Amarta. Anggenmu murang tata karo Bapa Durna ndak aturake marang Sinun Prabu Duryudana rame dadine. Iki mengko yen Mbah Durna ora enggal jujur, ora enggal paring dawuh sing nyatane kepiye, perkara iki ora udar ning malah saya ruwet, ora padhang parandene malah saya peteng. Ayo arep takon apa Antasena? Nuwun sewu. Panjenengamu mimba dadi Ratu Ndarawati banjur mitnah karo Abimanyu kuwi sing ngongkon sapa sing mrintah sapa? Ora ana sing ngongkon, ora ana sing mrintah karo aku. Mbah. Iki mengko yen panjenengamu isih mulek ngono kuwi terus. Lelakon iki ora enggal rampung lan Mbah Durna ora enggal kondur marang pertapan Sukalima. Mula aku nyuwun kejujurane si Mbah Durna. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Antasena ki kasar ki kulina ning alus ya iso. Ning gandeng Mbah Durna ki tak elus kok suwi-suwi malah ora kena. Nuwun sewu, yen aku ninggal tata krama kepeksa kasar karo Mbah Durna, yen panjenenganmu ora gelem jujur lho. Pisan kas tak nyuwun prisa panjenengamu dandan cara Ratu Ndarawati mitnah karo Abimanyu ki sing ngongkon sapa? Ora ana sing ngongkon, metu saka karepku dhewe. Aku isih sabar lho. Mbah Durna dandan Ratu Ndarawati ndakwa karo Abimanyu sing nyolong Kalimasada kuwi sing mrintah sapa? Ora ana sing ngongkon. Sing mrintah sapa? Ora ana sing ngongkon. Piye to Kang kok jeguk cengele mutah ning kantorku lho ora. Mbah Durna bar ka warung ya ora aku urung mangan. Aja ngapusi. Iki lho sing kok utahne tahune sik utuh iki lho ora. Heeh iki dikombah dingetne sik enak iki. Iki tahune bir gitar ngerti ta. Jujur wae. Upamane aku engko jujur kok ayomi apa ora? Mesti wae tak ayomi mergo kuwi kewajibane Antasena. Iya. Aku tak jujur, aku tak prasaja pancen aku tumindak kaya ngene iki ana sing mrintah. Sing mrintah ora ana liya kejaba Narendra Agung Ngastina anak Prabu Duryudana ning merga saka akal pukile Patih Harya Sengkuni. Ngono. Heeh. Lah wit mau pomong kandha ngono kuwi lak ora dipul. Pitakonku sing angka loro. Iki lak sing dirembug ilange Kalimasada. Heeh. Wangsulana pitakonku, janjane Kalimasada ripalungguhan ki ning endi? Babar pisan aku ora ngerti, ngger bab kuwi aku ora ngerti. Aku menggunakake mumpung para Pandhawa kelangan Kalimasada, banjur aku didandani cara Ratu Ndarawati. Ning sejatine Kalimasada ning endi aku ora ngerti. Yen ora percaya bengkan dadaku jupukan jantungku. Ora ana tanda-tanda lamun Durna ngerti karilang Kalimasada. Yen ora percaya aku sumpah ya gelem. Aku sumpah pocong ya gelem. Matur. Wis. Lah ora prisa ya wis ora tak peksa. Aku ora ngerti tenan. Lah nggih, ya ora ngerti ya wis. Ning sadurunge Kalimasada ketemu, Simbah Durna ora kena kondur marang Sukalima luwih dhisik. Sawetara wektu mapan ana ing negara Ngamarta, aja kuwatir. Mengko Mbah Durna ngersake dahar wis ana sing nyawisi, ngersake ngunjuk wis ana sing nyediani, tindak ngendi wae wis ana sing ngetutke. Iya, ya mesti ditutke wong tahanan ratutke ucul tenan. Lah iya. Kakang Antarja, apa Di?
Wit mau tek aku ora ngerti klebate Kakang Gatot iki jane ning ndi to, Kang? Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduan rimang lir lena tanpa kanen yen pantulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Srina Arendra wus nyolon hangrara apa Kakang Antareja Antasena piye mangsa bodho anggenmu ngreksa karo Mbah Durna aja nganti ucul aja nganti bali marang Sukalima sadurunge perkara ngamarta ki rampung kowe bakal menyang endi aku tak nyuwun pamit tak golekane Kakang Gatot atiku nek ora penak ya Kang